Niki praktek sholat 1 rakaat mawon, dados niat sholat subuh mengke langsung kunut, langsung tahiyat awal tahiyat akhir nggih. Sing banter, sing tegas, sing jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati ada. Asyhadu alla ilaha Lentu niki lho le mangkane ta masyaallah. Jadi ngene lho. Ibadah-ibadah sing lain iki kabeh tertuju ning salat. Salat iki dadi utamane. Nek ibadah-ibadah liyane iki ya aku seneng ngaji kitab seneng, tapi diutamane masalah iki sik bab iki sik. Bab sholat, bab toharoh, bab wudu iki sih yang penting. Aku ya belajar karuan, jadi ya mengajar ya karo belajar. Cuman lek gak diajari kok kapan isone ngono lho. Kok malih pelajaran liyane kabeh nggih nek fadilah iku ora nek manfaate. Ati niku lek maos kalimate Gusti Allah niku lek saestu-estu masih goblok kaya aku ya, masih goblok kaya aku. Tapi lek tenanan kuwi panggah enek krentek ning ati. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngene tanganku ngewel. Mari tarikan kok kene, kok ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Sahabat-sahabat Gus Samsudin Family dimanapun Anda berada, semoga selalu senantiasa dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur. Sekarang sudah jam 4:15. Itu tandanya sebentar lagi adzan berkumandang, adzan subuh. Kita sembari kita membangunkan anak-anak. Ikuti terus perjalanannya guys, yang penting tetap semangat dan jangan pernah menyerah. Merdeka, tenang. Ini kalau nggak dibangunin, kasihan besok harus disiram, ya. Mbak Baron, pun mancingnya sholat subuh, Mbak. Nah, ini ada Mas Gabriel, takut nanti kena siram jam segini makan. Sahur, Pak. Sahur. Alhamdulillah wa syukurillah. Oke. Tadi salat malam juga? Nggih. Tadi? Topat mawon.
Oh, salat tobat. Sudah tadi. Alhamdulillah. Untuk jamin. Boten nutut. Tapi sudah di musola. Temu di? Mereka kali lari-lari. Oh, salat di sana, di kamar. Subhanallah. Padahal tadi sudah dinanti Abah di sini salat malam, nggih. Luar biasa. Siap. Nah, itu sudah ada yang bangun juga itu, guys. Mas siapa itu? Coba kita lihat dulu. Oh, Mbak Baron yang tadi. Alhamdulillah sudah pada bangun. Sudah pada bangun juga ini. Alhamdulillah. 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 Mas Yusuf ya. Nih Mas Sob. Subuh sob. Mat subuh mat. Wah, ini sudah kloket-kloket guys ya. Yang penting sudah kita bangunkan. Kameramen ya. Ini juga sudah bangun ya. Ya, lah tuh lari-lari tuh dia tuh. Nggak mau kena kamera dia. Nggak apa-apa, yang penting udah bangun. Alhamdulillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alim talhalum bil uqadu wa tafariju bil qurabu wa tuqadu bil hawaiju wa nunalu bil raqabidu wa husnul khawatimin wa yustasqa omamun biwadil karim wa alihi. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Bertiga ke belakang, Bril. Gabriel sini, Gabriel depan sini, Gabriel. Sini, Gabriel. Sini. Nah, depan sendiri aja, Gabriel. Sini. Sini sayang, sini. Nah, depan sini. Nah, Masya Allah imamnya Mas Gabriel, nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lah sampean lek coba ngono terus praktek salate piye kuwi, he? Iki praktek salat iki. Lah terus piye sujute? Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki praktek salat 1 rakaat mawon dados niat salat subuh mengke langsung kunut, langsung tahiyat awal tahiyat akhir nggih. Sareng mau sareng-sareng nggih. Monggo. Kirian sing banter, sing tegas, sing jelas. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Sik kedap. Ana sing cek kagok barang. Pisan kas sing banter sing tegas. Riyen kula niku jek ngaji ning musala karo Mbah Yai iku digobok ke Mbah Yai merajak sing banter. Sing semangat kaya pas dhewe belajar ngaji cek cilik ngono kae. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ayo praktek. Ayo kata awal mau diulangi kok lek klarut bangga diulangi kok. Ayo niat terus langsung kaya salat subuh tapi sak rakaat. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhu subhi rak'ataini
mustakbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu Sing banter, sing banter. lillahi fatras samawati wal ardh. Sing banter. Muslimah wa ma ana minal muslimin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Kurang mengeser. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhanallah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Sa rakaat. Bareng. Bareng. Coba deh. Atahiyat. Yo atahiyat awal engko langsung kama soleta baru atahiyat akhir. Ayo atahiyat awal. Linggo atahiyat awal. Linggo atahiyat awal. Linggo atahiyat. Linggo atahiyat. Ki dilinggi. Kurang mundur. Ngene lho. Kurang mundur lek mano. Nah, tak kae contoh. Sing salah aku tak gebok lek wis kae contoh ranu. Dilinggui, Amit. Delok nggih. Ki dilinggui ini. Ngene iki, ki ngene. Terus ngene. Nggih. Ora ngene. Sitake dilinggui ngene. Kita dilinggui sitake ngadeg bener. Ngono, aja kabeh diturokne. Jempolane ngene, jempolane sitok dilinggui, tak dilinggui sitok ngadeg. Engko baru ke Mas Letang ini. Ayo. Tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sik. Kama sholaitane langsung linggue yo. Atahiyat akhir. Mulai kama ida. Nah, kayo. Nah, ayo. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Astaghfirullahaladzim. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Dados yang pertama niku mulai takbire jak akeh sing salah. Tapi ya gak apa-apa. Sing belajar. Terus sing kaping kalih iki pas sabare takbir ngeten niku nggih kathah sing salah enek sing ini. Enten sing ngeten. Iki pun ana sing salah. Terus sing paling penting niki bagine kula satu. Kalau lagi pas sholat itu harus tumak ninah. Ojo kakean obah. Di obah ping 3 ki wis batal. Dados sing tumak ninah. Ojo enek gerakan apa-apa. Iki tak ada sawang enek sing ogreh ae ngono. Niku batal salate. Ogreh niku batal. Ogreh ping 3 niku pun batal. Obah ping 3 wis batal. Lek urung selesai salam sing pertama, assalamualaikum warahmatullahi niku baru salam. Dan niku lek dereng salam terus tangane wis pindah, wis obat, wis niku pun batal salate malian. Terus salame niku sampai ndongkak boyok niku nggih batal salate. Tapi sing penting sampeyan eling-eling niku lek salat iku aja terlalu akeh gerakan. Aja obah ping 3 sing gak sesuai karo syariat niku nggih pun batal salate. Saniki aku pengen bocah ganteng ki Raden Mas Gabriel praktek ya Mbak sayang. Ayo Dang. Sak rakaat iki mae. Besok gantian lho ya. Tak kei waktu sing urung ngapal ndang diapalno ya ngadeg. Sing urung ngapal bacaane ndang diapalno. Mergo mengko mesti tak tes siji-siji. Sabare wiritan salat duha ya kenek. Kok tak tes siji-siji. Nggih. Ngeten mawon. Monggo Kang Mas Raden ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lillati fataras samawati wal ard
hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Lalu diulangi korok. Sami Allah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Lalu Mil'us samawati. ulangi. Allah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ulangi malih, rukuk malih. Sami Allah. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati Wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. ngeten nggih. Iki lek guru ngaji riyen kula. Ka apa pokoknya? Ngeten. Sami Allahu liman hamidah. Mandek riyen. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Baru Allah. Cobi. Rukurin. Subhana rabbiyal azimi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana Rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allah. Allahu liman hamidah. Angkat Rabbana Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. pinter ayo. Allah. Allah Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Rabbi firli warhamni wajburni warfani warzuqni waqini wa'afini wa'fu anni. Pinter. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ayat-ayat. Ya. Allahu Akbar. At-tahiyatul Begini, mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah. Assalamu alaina Diulang malih. Tak tutuk lho malan. At-tahiyatul mubarakatus sholawatu thayyibatu lillah. Ayo. At
At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaina wa ala. Tak duduk loh mari-mari. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Diulangi Rin, monggo. At-tahiyatul Niki maksudnya kula niki. mubarakatus. Saya ulang ono. Pas asyhadu alla ilaha illallah. Ngoten. Monggo diulangi kata awal. At-tahiyatul At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa Kirin asyhadu sayang, kirin sayang. Jenengan niku ndudinge niku bareng kalih kalimat illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngoten bareng. Bagi aku kudu nyeneni Abah Ali ya iki. Ayo monggo. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Tak duduk lho. Tenan lho. Asyhadu alla ilaha Klen tuh niki lho le mangkane ta masyaallah. Salat iku dadi penentu ibadah sing lain ngene. Pantesane sering ngilang, pas salat ngilang. Ancen kleru. Niki anu konser kan kayak tinggalan bisa. Jadi ngene lho. Ibadah-ibadah sing lain iki kabeh tertuju ning salat. Salat iki dadi utamane. Nek ibadah-ibadah liyane iki ya aku seneng ngaji kitab seneng tapi diutamane masalah iki sik bab iki sik. Bab salat, bab thaharah, bab wudu iki sik sing penting. Mergo salat wirid sembarang kali lek engko ora iki bab thaharah penting bab apa iku najis mukhalathah mukhafafah mutawasithah iku penting terus cara bersucine piye engko pengin aku tekan sitak-sitak engko. Dadi bab-bab kuwi sik sing penting sebenarnya. Terutama bab salat iki lagi nduding wis kleru. Niki masalah niki. Sebab niki berkurang dengan tauhid. Kula niku saged niteni ngeten niku. Lek tentang tauhid niku mawon cara praktek wis kleru niku. Mergo ngene iki kadang-kadang lho ya, Amit. Kula ndak masalah iki gak tahu belajar, tapi krentek ati ya nek. Dadi kaya bahasane kaya laduni ngono kuwi. Mergo apa? Mas ya ora iso tapi lek tenanan ku enek tuntunan ku ati. Apa meneh awakmu ning kene kan ngaji to. Ngaji. Lah iki nyapa saiki iki masalah iki bab salat iki tak utamakne mergo Amit anak-anakku kan bocah-bocah jalanan to. Bocah jalanan ya kayak barane kan ya bocah jalanan, enek sing pemakai narkoba. Jadi sing utamane bab iki dhisik, mergo santri iku beda. Iki mau lek diteliti masalah tajwide wis salah kabeh. Dadi lek wong njaba nyalahke ora apa-apa, ngancen ya salah kabeh. Lek bab tajwide wis genah salah kabeh. Wong gerakane jek akeh sing salah kok. Tapi kan alon-alon, marga kan ning kene kan bocah-bocah jalanan, ora kaya ning pondok-pondok liyane. Ning kene kan pondoke cah
Ora genah kaya aku ngene iki, cah-cah jalanan, cah-cah nakal. Jadi aku dalan-alan ancen. Masalah tauhide akeh sing salah, dan suwala akeh. Gerakane yo cek akeh sing salah. Tapi gak masalah dengan iki belajar ya toh. Aku iki ya belajar karuan, jadi ya mengajar ya karo belajar. Cuman lek gak diajari kok kapan isone ngono lho. Kok malih pelajaran liyane kabeh nggak enek fadilah kok ora enek manfaate. Hilang maneh, salah kebubuk ayo. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ati niku lek maos kalimate Gusti Allah niku lek saestu-estu masih goblok kaya aku ya. Masih goblok kaya aku. Aku kan masalah tajwid kan yo ora iso to. Tapi lek tenanan wi panggah enek krentek ning ati. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngene tanganku ngewel. Mari tarikan kok kene, kok ati. Niku wis kleru. Tak baleni pisan kas jebel ya. Asyhadu alla ilaha illallah. Iki barang iki. Aja keri, aja disiki. Mergo iki iso batalne salat. Masalah ngene iki masalahe. Gerakan yang ndak sesuai kalih tarikan padha karo Amit bahasane mosok urung di starter mobil wis mlaku Mas bahasane. Ora gendeng nggih. Kleru, mosok cara mobil mlaku urung mbok gas ya, kopling urung mbok lebakne. Moro-moro mobil wis mlaku ya berarti awakmu sing nyetir berarti ora iso ngarahne kendaraane awake dhewe iki mau. Ati iki mau punjere, pusere. Ya, iki masalah tajwide cek kare wis iki cek awal-awal wis sebenarnya macane ngene. At-tahiyatul mubarakatus. Dadi karep iki lek kaya cilikanku cek ngaji ning musala ngono kae lho, lek maca iki. Dadi ora kok blunus, belayang ngono ora, belandang ngono ora karep kuwi ngene lho. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut. Iki tut iki laku dhisik digebuk karo Mbah Yai iku sampe guluku ya abang dhisik. Masalah tut iki lho. Tut iki lek ora lek mung kaya gebir sholawatune kuwaplok dhisik Mbah Yai iku. Sholawatune salah. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngono karepku cah, lek belajar salat iku orang blandang. Iku lek belajar blandang ngono kuwi ya ame siji ora genah tajwide, loro ora genah gerakane, sing ketelu ya malih ora ana tumakninah. Wong tumakninah kuwi mergo tarikan, mergo teko rasane mlebu ning atine. Dadi salat kuwi ngerti fadilahe. Tujuane salat ki apa sih? Tujuannya apa? Mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Blandang cara mobil ki wis ora ana rime, enek koplinge, wis ora enek apa-apane ya wis mung blandang ngono tok. Is nabrak-nabrak numpak ya numpak tapi blandang. Iku sing jenengane lalai. Makane sing dimaksud Gusti Allah, celakalah kamu orang yang salat iki digawe wong ngendi-ngendi. Jare wong salat celaka matamu kuwi. Burine iki maksudnya celakalah kamu kata Gusti Allah, orang hambaku yang salat tapi lalai, yang lalai dalam salat
Soalnya salat lalai dalam salatnya termasuk ngene iki lho, Cah. Lek salat ki bacaane blandang, gerakane blandang, salat kok ngene. Urung mari salam wis ngene. Aku piye to salat iki piye ngono lho. Amit ning salat iki jane wisin. Masih urung iso ndelok Gusti Allah nganggo atimu. Mergo ketutupe pikiran semene akeh ciptaane Gusti Allah iki urung iso mbok ndelok Gusti Allah, paling enggak we ngerti lah awakmu didelok Gusti Allah ngono. Dadi isin gerak-gerakan piye-piye mlenyam-mlenye kaya bencong ngono isin. Ngono lho maksudku. Ayo bercanda April. Ayo yo. Ayo. Grogi apa ngaten klaru. Lek grogi ki ora disiki. Grogi ora disi. Ayo. Ayo napa? At-tahiyatul At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul. Niki sebenarnya mate mawon pun kleru. Mate lho wis kleru. Allahu Akbar. Panjang pandake wis kleru. Ning ngene lho ya Allah ya Karim. Jan. Niki mate mawon pun kleru jenengan. Napa meleh tasdite? Waduh, wis blandang ning endi. Is, tinggal latihan ya. Ya kudu karo belajar lah ya. At-tahiyatul mu'at niku mawon sebenarnya nggih pun kleru. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Ayo. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Ya lanjut ya. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Sik. Amit yo, Kang yo. Ngeten lho, Kang. At-tahiyat iki bagiku iki paling penting lho iki selain Al-Fatihah yo. At-tahiyat. Mergo iki waktune awake dhewe iki ngobrol karo Gusti Allah lho iki. Iki omongane awake dhewe dijawab karo Gusti Allah lho iki. Omongan iki sebenere omongan iki waktune dhewe curhat ning Gusti Allah lho iki. Wong iki mau bab linggo makane enek masalah piye-piye enggak iso nglunggoni wong waktu duduk di antara dua sujud aja ya banyak sing enggak ngenah kok. Kayak sing kleru. Mu tajwide cek akeh sing kleru. Tapi iki maneh. Iki ne mau lekmu duting bareng ning kene sayang, bareng nang kene. Aja ndisi, ya coba iki ayo. Asyhadu alla ilaha seto. Bocah. Tak kempal lho. Ya Allah ya Karim. Gabriel. Asyhadu alla ilaha illallah. Paham? Iki panggangine sae aja mandek. Asyhadu alla ilaha illallah. Iki lek nyambung karo atimu mesti maka nek salat jomo yang mlayu to. Asyhadu alla ilaha illallah. Paham? Asyhadu alla ilaha il. Lho iki lek awakmu belajar torekoh iki lho. Makanya awakmu lek dikir kae aja blandang. Asyhadu alla ilaha illallah. Aja ndisi, aja ngeri. Wen ndisi sing mbok mantep ning atimu apa engko antarane ati karo awak engko malih gak sinkron, malih gak eneng amal ma'ruf sing jenengane anil faksar iwa mungkar malih gak enek. Engko akhire lek kowe iki gerakane salah, kowe salat yo salat, kowe maksiat yo maksiat, malih gak enek. Ora enek rasa gak pengen maksiate malian. Oh iki tenanan iki sing tak praktekno. Lah iki engko kowe tenanan, kowe sumane salat kuno enek, mamane pas kowe nyekel HP wong kowe dilarang angel nyekel HP. Enek wong wedok rada goyang-goyang bokeng ngene ndang mbok leh. Lek kowe iki mu tenanan. Tapi lek iki tenanan wong wedok ya mbok delok sawang ayumen iki. Goyang-goyang bokonge gedhi ngono malian.
Iya lek gak disambungne antarane gerakan, makanya gerakan sholat syariat itu penting. Enak saya ngomong sholat itu gak penting, yang penting atine apik. Ora iso wong atine apik lek salate gak bener. Ora iso. Ora iso wong awakmu nyambut gawe cek butuh mangan urip yo cek butuh sego, cek nganggo napas. Kecuali kowe ora bernapas, kowe iso ngomong ngono. Lek kowe iso ngomong ngono tapi kowe gak napas, baru kowe iso pantes ngomong ngono. Selama kowe cek napas ngomong ngono gak pantes. Mergo kowe cek nganggo raga ngono lho. Nganggo raga. Ayo dipraktek maneh. Wis tak tanu, gua pagaresor aku pundasmu. Ayo. Ayo. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah. Pinter, heeh, terus. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Muhammad Ibrahim Melayang wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ta'ala sayyidina kama apa ya? Gak apa-apa biasa. Wis anu, anggap aja setan pengganggu. Kama sholaita Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sik. Antarane nga karo a niku pun beden. Fil ngalamina, kalau fil alamina niku pun benten. Lah iki akeh sing kleru ngene iki. Terus lek urung salam kuwi aja enek gerakan sing selain gerakan salat. Amit aku sering salat enek nyamuk apa ngene gak wani gusah. Ora wani gusah. Pernah enek ula-weling ngono ya enek. Aja meneh kok gerakan sing mung malah jenengane gak tumak ninah iku. Gak tumak ninah. Ayo pasane balani pisanan le gandeng. At-tahiyatul mubarakatus sholawat. Gini buanter lah aku nih sih. Ora buanter cuangkeme kewaplek mbek baya iku. At-tahiyatul ayo. At-tahiyatul mubarakatus. Niki mawon saya dulu. Tajwidnya pun klentu. At-tahiyatul mubarakatus. Mate mawon pun kleru, panjang pendek ini ku. Makanya perlu tegas aja, Nang. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Ulangi teko at-tahiyat akhire. At-tahiyatul. Ya wis ra apa-apa kawal. Sing pundi, Pak? At-tahiyat akhir. Ayo, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Ya monggo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga diparing manfaat nggih. Ayo kabeh bareng alhamdulillah. Rabbil alamin. Nggih, tasih kathah sing kleru, mangkane ya karo belajar bareng-bareng. Salam niku mawon lek awake dhewe ning omahe wong kuwi mau adabe iki ngucapne salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baru ngetop. Ora kok tok ora karo ngetok nur. Dadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baru salam. Nah ngeten. Iku ora entuk ngene. Sing luwih aneh maneh urung salam tangane sing ngene. Niku batal. Gerakan belum selesai sudah niki mengke soalnya berpengaruh sangat. Kata yang biasa nih kula ngomong, sholat itu akan menentukan semua hal dalam kehidupan kita, dalam hal ekonomi, dalam hal rezeki, dalam hal berhubungan badan, dalam hal berumah tangga, dalam hal kita bersikap, akhlak itu sangat berpengaruh soalnya Kang. Sangat-sangat berpengaruh niku mangke. Termasuk sing kula sering omong ki ngoten nika. Dadi cara sumpane urung salat duhur kok wis salat qobliyah duhur sik, cara anune wis mempersiapkan, mengistimewakan dinggo salat duhur wis selingguh sik. Iki kok salat duhur masalah kahanan, iki kok awake dhewe masalah rezeki karo Gusti Allah ya wis dilinggone. Tanpa awake dhewe carane wis didepne. Ora dadak golek bingung ngono ora cara golek bojo ngono, bojo wis di kowe ning kene ngono bojomu mara, wong golek rezeki ngono dagang apa-apa payu wae laris ngono kuwi. Makane bolak-balik nek wong mara ning omahku ngono kuwi ngomong lek usahaku ngene-ngene iki tapi kok duwe entek-entek ae biasa ngono kuwi. Muni biasane lepas waktune salat panggah nyambut gawe. Gelem karo bondone tapi ora gelem karo sing ndek bondo, cara awakmu dingonone piye? Wong plang ndase. Akeh ngono kuwi. Oke, kula maklumi. Kula sing asli pengen ngeten iki ket riyen. Tapi pengen tak tuwandangi dhewe santai-santai. Tapi kan aku kan dhisik kan yang ngrumangsani aku bodho. Aku goblok, aku ora iso ngaji, ora iso salat. Dadi aku nandangi dhewe iki yo kan dhisik. Teko sopian sing wis mil aku, enek Ustaz Ansori, enek. Kan aku selalu ngongkon wong pondok-pondokan sing pinter-pinter niku. Maksudnya ben anak-anakku mau yo kan aku sing bolak-balik ngomong to Teh. Sing penting aku mung njaluk anak-anakku iso tenanan lek salat kuwi tok asline kan dhisik iki. Mung kuwi tok sing tak jaluk iki. Lho kabeh tak korbanke lho cah. Aku nangis. Gak. Tak korbani kan dhisik aku ki sampai dunia uang, sampai aku mlebu penjara, sampai sembarang. Sing penting wong sing ning dalan kaya baron, kaya sapa ngono wis dalan-dalan karepku penting gelem salat ngono sing penting ketata atine wong lek salate tenanan ku atine ketata ya aku jane kan dhisik kan ya mung ngono kuwi to karepku kan ya mung kuwi to ya lek masalah ngaji-ngaji liyane oke lah monggo mulai engko pamane salate pertama wudune bener toharoe bener utamane salate bener engko bar ngono terus ngaji kitab ala-ala Safin dan sembarang kalire terus engko diapal nih imtihan oke lah nggak masalah demen-demen aja aku monggo iku wis tak serah nih kok aku kan serah terima toh aku di anak sing penting cara anune tak biayai sing penting dididik kan ngono ya ta karena karepku ngono iki
Ya kayak saiki iki ya jane wis ora masalah wis. Sing penting iku sik ae. Sing penting. Ya gak apa-apa karo nyantai karo aku belajar ya. Engko ben luweh mantepe maneh ya ta, ben luweh cara anune ditasfihkan ben luweh abdol ben tajude bener ya engko awake dhewe bareng-bareng belajar karo Abah Ali ya ta. Lah saiki sing penting lah kaya aku wong bodho ngene iki sing penting salate sing genah sik ae. Ya genah paling enggak teko bacaane apal ngono. Ya bacaane ora apal biar arep tumakninah. Gerakane wis salah biar tumakninah ngono. Jadi sing penting apal sik ngono lho teh karep teh. Sing penting bacaane apal, gerakane ya titik-titik bener ngono tae. Ngono. Iki bacaane aku yakin kok. Aku wis roh iki bukane aku ora anu. Enek wong ku tak tes ya mesti salah kabeh. Tapi ya ora masalah ngono ki ya ngene lho, sing tak cekeli ngene iki. Makanya aku coba pikir ngene iki, aku demen lho cah ngene iki. Ora kok benci ngono ora. Melakukan kesalahan dalam kebaikan itu sangat disukai oleh Allah. Tak ulangi mana. Melakukan kesalahan dalam kebaikan itu lebih baik daripada tidak pernah melakukan kesalahan. Tak ulangi mana. Melakukan kesalahan dalam kebaikan itu sangat disukai Allah sekali. Jadi ada kesalahan yang sangat disukai oleh Allah, yaitu kesalahan dalam kebaikan. Contoh nih, wong maca Al-Quran salah, kuwi ora masalah, ora masalah. Paling ndak gelem maca Al-Quran. Sing paling penting ora masalah sebab aja dipotong ini kok video ini kok dipotong. Sing penting gelem belajar dari kesalahannya kayak ngene iki mau. Wong nglakoni salat kayak contohnya gebleng ngene iki mau. Salah ora masalah. Sing penting gelem belajar. Contohnya meneh kesalahan sing didemeni Gusti Allah. Enek wong ibu-ibu, enten ibu-ibu duwe anak 3, gitu. Sing loro kerja ning Jakarta, sing siji ngopeni. Ya mesti sing ngopeni iki akeh salahe. Wong ngopeni mboke ya to. Sing ora ngopeni ya mesti ora tau salah wong jenenge ora ngopeni. Wong jenengane ngopeni ya mesti enek salahe. Kadang gekne kopi kepaiten, mangan sing kasinen sing sepiye, ya ora masalah. Salah tapi didemeni Gusti Allah daripada sing ora ngopeni, ngono lho maksudku. Lah kaya aku ini di pondok masih ya tak jake salahe bagiku ya gak masalah. Yang penting aku enek bayai jelas, bayai Ali. Diajarni sholat kayak itu ketinggalan. Diajarni Al-Quran, diajarni fikih, diajarni gak masalah. Disalah-salahne gak masalah. Wong kan ngerti apa? Ngene ning ati dhewe ngene. Wong liya ngerti apa? Sing ngerti kan Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Wong liya ngerti apa nek bocah gulung-gulung ning omahe kono arep mateni wong. Ya contohe kayak gebleng iki ning omahe ngadol motor nglonte bareng-bareng ning kene mending paling gak nglonte ngono ae. Enggak adol narkoba, enggak kaya dadang kan ngono. Ning omahe wis digua kan ngono. Wong liya ngerti apa perjuangane awake dhewe. Kan wong liya ngertine mung maido tok ae. Men Gusti Allah sing ngerti. Makanya alhamdulillah enek masalah piye ae iso selesai. Mergo ya insyaallah selama kita di dalam kebaikan itu ya panggah baik. Sing mare awake dhewe sing ora apik iku lak kelakuane dhewe, lek kelakuane salah ya mesti ya wong belok ya mesti jegur jurang to. Lek lurus panggah selamat, masuk di paido. Wong maido ya supporter bola ngono. Maido powe nek sing maine ya. Tapi engko panggah sing hasil, panggah sing main. Panggah pemain. Ngono kuwi. Dadi awakmu kabeh kudu ngono, belajar saka abahmu iki gak masalah di wong dipaido iki gak masalah. Wong supporter sing penting kan pemain ya oleh apa kuwi jenengane. Kalau wong nyanyal goblok ra iso nendang ngene. Lek malah ngrungokne kuwi malah ra sida main. Ora aku pintan malah ra sida main. Bangga fokus ae. Termasuk salat iki kudu fokus. Akeh godaan. Wong salat iki godaane kadang-kadang ya lembut ngono. Kok cek wirid iki godho kon wirid liyane, cek salat kok sing apik ngene, wis ngono iki godaan. Fokus ae waktu iku ngono. Kok pasti pikirane blayang ning ngendi-ngendi ngono iki wis
Makanya aku ngelihat surat An-Nas sih ngono kuwi mau. Hati-hati, kadoane lembut. Ya. Ya wis ngono ae cukup. Wae salat duha iki sesuk cek tak tes iki. Engko lak awakmu iki engko ya awakmu tak karepne awakmu gelem ngadep ning Abah Ali terus sampai njaluk diwarai bacaane cak akeh sing kleru engko. Lah iso ngadep ning aku wis rada iso ngono lho. Tapi wis mending wis apal kabeh. Timbang rapal timbang awal-awal lho itu. Sing anak pang apal ini lho wis beneh. Wong liya ngerti apa itu. Kowe ning pondok kok ngono lho. Wong liya ngerti apa iki anak pang kok. Iki lho anak pang sing jimuk montore ibuke didol ibuke jibek dideleh ning kene. Wong liya ngerti apa. Ngono ae lho. Esuk sitok-sitok. Wis ndak masalah, iki karo belajar. Ngene iki aku dhewe karo belajar ya. Nggih, derenge matur suwun, mugi-mugi ora kapok. Ngene iki engko ya nganu ya. Ya karo awan ngono kuwi jimuo kuwi buku pesolatan karo diapalne didelok gerakane. Engko ya tak tes wudu barang. Aku yakin wudu iki akeh sing kleru kok. Wudu aku yakin jak akeh sing kleru. Tapi ya enggak apa-apa. Ya kayak mau, masih aku ngomong kleru. Salah dalam kebaikan itu enggak masalah. Yang penting bakal belajar, gitu. Kalau termasuk juga tentang taharah bersuci. Nggih, sedayane matur suwun, nyuwun sepura sedaya kelapatan kula. Engko lek kurang banter lek ngebuk ya tak banterne ngebuke ben luwih mantep. Monggo salat duharin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Iki sesuk prakteknya Gus Baron ya. Besok ya. Dadi engko iso hafalan sih dadi besok ben. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad ya Rusal Ghafi. Cium coba. Habibi ya Muhammad ya Arusal Ghafi. Oh ini ya Muayyad ya Mumajjad ya Imam al-Qiblataini. Sallallahu
Iya, iya, matur suwun. Mengke sing badhe tumut teng masjid. Jadi sholat Jumat itu sebenarnya ada banyak fadilahnya. Menurut beberapa kitab itu sebenarnya yang paling bagus nilainya itu seperti haji ketika berangkat itu waktu fajar tiba. Jadi waktu bar sholat duha ibu dalam masjid itu sebenarnya yang paling utama. Yang kedua itu sama kalau berangkat seperti itu, seperti orang yang berkorban unta, nanti ada jam 9. Yang kedua itu nanti seperti sapi, jam 10 itu nanti seperti ayam. Kalau waktu sudah banyak orang jam 11, setengah 12 itu ya dapat nilai ini saja, dapat nilai ibadah sholat Jumat saja, tapi tidak dapat fadilah yang lainnya. Nanti saya insya Allah berangkat jam 9 nanti sambil zikir al-ikhlas di masjid. Ada yang mau ikut monggo, nggak lagi tidur. Ya, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.